Ditakoni ditari penontonnya sampun apa malih? Kimung ya wes. Wes. Sampun. Sampun. Neh apa wes? Rasa leman mau gue ngenek. Gayamu kok wes. Wes Mas Menjeng, kita lanjut bantengane Suro. Ngono. Lagi galak-galak coba ya. Ngadek kabeh. Berarti cowo Mas Batuk iki meng lagi galak-galak kan. Lagi galak-galak lagi panas-panas sih. Nggih, Mbon. Yo. Sing penting masyarakat kewajon bahagia ngono ya. Ayo Mas. Terus.